Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qul Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sultan Semalam Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Faqad dalla lan teman-teman nuduhake ala intiqai arwahil ahya'i ing atase ketemune pira-pira ruhe pira-pira wong urip wal amwati lan pira-pira mati. Apa anal hayat mestune wong urip iku yara bisa ningali sapa hayy al-mayyita ing wong mati fi manamihi ing dalem tingkah turune hayy. Fa yastakhbiruhu mongko amrih kabar sapa hayyu ing mayit. Wa yukhbiruhu lan aweh kabar atau paring kabar ing hayyi sapa al-mayyitu mayit bima kelawan barang la ya'lam kang ora weruh ing ma sapa al-hayyu wong kang urip. Akhire fayasodifu mongko nemu atau temu tinemuan sapa hayyu khabarahu ing kabare ma. Jadi dalil yang menjelaskan tentang ruhnya orang yang masih hidup dan orang yang sudah mati itu sebenarnya banyak. Contoh salah satunya orang hidupnya seperti kita ini masih bisa melihat orang yang sudah mati di alam tidur. Jadi, ruh kita masih bisa bertemu di situ. Fayastakhbiruhu, jadi tanya kabar kita yang hidup, tanya kabar pada yang sudah mati. Dan kemudian yang wayukhbiruhu al-mayyitu bima la ya'lamu hayy, dan orang yang sudah mati juga ngasih kabar pada kita yang masih hidup terhadap kabar-kabar yang kita belum tahu. Akhirnya karena pertemuan fayusadifu khabar, karena ruh ini saling bertemu, akhirnya hal-hal yang kita belum tahu jadi tahu. Yang ngasih tahu ya yang mati ini. Kama akhbaro kaya oleh paring kabar. Kama kaya kabar
kama akhbaro kaya oleh paring kabar sapa mayit bil madi ing dalem zaman kan muslimat wal mustaqbali lan zaman kang den adepake. Jadi mayit itu bisa cerita zaman yang lampau dulu yang kita mungkin nggak tahu. Nanti kalau ruh kita bertemu dengan ruhnya mayit yang sudah meninggal itu jadi tahu. Dan mayit itu mengerti, tahu hal-hal yang akan datang. Warubama akhbarahu lan terkadang awe khobar utawa kabar sapa mayit hu ing hayyi dimalin kelawan bondo dafanahu kang mendem ing mal sapa amayitu mayit fi makanin ing dalam panggonan lam ya'lam kang ora weruh bihi kelawan makan sapa siwau saliyane mayit. Jadi kadang-kadang mayit itu ngasih kabar terhadap simpanan harta yang dipendem atau dikubur di suatu tempat yang tidak ada satupun orang tahu tempat itu kecuali si mayit. Pernah saya ceritakan kemarin, kadang-kadang mayit itu ngasih kabar, oh saya punya harta sekian, saya taruh di sana. Saya timbun di bawah tempat tidur ada lubang, saya tutup dengan tanah. Itu bisa. Loh, orang lain nggak ada yang tahu. Yang tahu malah justru sang mayit. Makanya orang itu kalau sering bertemu dengan mayit, itu jadi orang itu jadi cerdas. Nggih, lek nggak percaya buktekno wae. Lho tenanan. Lho wong nggak pinter ngeramal togel ketemu mayit ya, pinter ngelamar togel. Nggih. Nanti minggu depan yang keluar nomornya berapa? Ngerti ya? Tapi bukan untuk itu. Lho tenanan. Jadi orang itu sering ziarah kubur, sering ketemu dengan orang yang sudah dikubur, jadi orang itu cerdas. Jadi hal-hal yang kita belum tahu jadi tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Warubama akhbaruhu lan terkadang awe kabar sapa mayit ing hayyi bidainin kelawan utang ngalahi melarat ing atase mayit. Kadang-kadang mayit itu juga ngasih kabar kalau dirinya masih punya utang. Ya beberapa kali saya ceritakan kalau pas ngaji ada warga yang sudah meninggal, kemudian ngasih kabar karena ruh ini saling bertemu, ngasih kabar saya punya tinggalan uang sekian, nanti infakkan sekian dan lain sebagainya. Itu nyata, bukan kok hanya cerita, itu nyata. Wa dzakara lan nutur sapa musannif lahu maring iltiqaum arwahil ahya wal amwat syawahidahu ing pira-pira saksine iltiqa wa adillatahu lan pira-pira dalile iltiqa. Banyak wa ablahu lan luweh banget in hadza tinimbang saking iki qaul wuriku apa annahu temen sedune mayit iku yukhbiru awe kabar sapa mayit bima kelawan barang ngamilahu
kang lakoni sapa mayit ing ma min amalin saking amal suci lam yatluk kang ora weruh ngalehi ngatasin ma sapa hadun wong suci minal alamina saking pira-pira alam kabeh. Lah kadang-kadang mayit itu juga ngasih kabar tentang apa yang dia perbuat, yang mana orang di dunia itu satu pun nggak ada yang tahu apa yang dia perbuat. Mungkin jadi orang mati ini menyimpan berbagai rahasia. Kadang-kadang dia mayit itu pernah berbuat sesuatu yang mana satu pun seorang pun nggak ada yang tahu di muka bumi dia berbuat apa. Dicerita gitu. Makanya kalau pengen ngerti rahasianya ya sing sering-sering ya ketemu mayit. Jadi tekoni wa ablahu lan luweh banget min hadza tinimbang saking iki kauluhu apa anahu temestune mayit iku yukhbiruhu aweh kabar sapa mayit ing hayyi oleh ngasih kabar ke orang yang masih hidup dan annaka temestune sira iku taktina bakal teko sapa sira ing ingsun ila waktin kada maring waktu mengkene wa kadalan mengkene. Akhirnya faya kuno mengko ono apa itzian pertemuan itu iku kama akhbar kaya oleh ngabarake sapa mayit. Jadi kadang-kadang mayit itu bisa apa? Bisa tahu ngomong kepada kita, kamu nanti hari ini tanggal sekian Mas datang ke sini. Jadi dia tahu apa yang akan terjadi nanti. Alam ruh kayak gitu. Akhirnya yang terjadi ya benar apa yang seperti diceritakan itu. Di alam ruh. Kadang-kadang kita ini juga pernah merasa gini, loh, perasaan kehidupanku hari ini kayak pernah saya rasakan di mana? Itu dulu pernah dialami ruh kita, itu memberi kabar, nanti kamu akan mengalami suasana yang kayak gini. Kadang-kadang gini, perasaan saya pernah mengalami suasana kayak gini, tapi kapan? Itulah ruh ngasih kabar sesuatu yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Warubama akhbarahu lan terkadang awe kabar sapa mayit hu ing hayyi lan umurin saking pira-pira perkara yatta kang mesthekake sapa hayyu wong urip yen anahu ing temestune kelakuan iku lam yakun ora bakal ana apa sapa hayyu iku ya sik iku lam yakun ora bakal ana iku ya arifuha ngerti ing umur sapa ghairuhu liyane mayit. Jadi kadang-kadang mayit juga mengasih kabar terhadap sesuatu yang dipastikan tidak ada satupun orang hidup yang hidup di dunia itu tahu kecuali dirinya. Iya, mayit mati ngerti kabeh. Umpamane bahasa ngerogok sukmo kan gitu. Jadi seorang istri umpamane pengen ngerti tekonan alam ruh. Selingkuhane suamiku di mana umpamane ngono.
ditunjukkan oh suamimu selingkuh dengan itu dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Maka zakarona lan teman-teman nutur sapa ingsun kisah Sokbi ing ceritane Sokbi ibni Jusamah. Pernah cerita yang lalu, minggu-minggu yang lalu sudah diceritakan. Wa qaulahu lan ucapane Sokbi li'au fibna li'au fibni Malikin maring Auf bin Malik maing barang kolangkang kolangkang dawuh ngucap sapa Sokbi atau Sokbun iku lahu maring Auf. Jadi kayaknya ceritain Sokbi karo Auf bin Malik kan sudah dibahas ya kemarin. Itu tanda bukti kalau ruh itu masih bisa bertemu antara ruh orang yang masih hidup dan ruh orang yang sudah mati. Wa zakarna nutur sapa ingsun kisah Sabit ibni Qais ing kisah Sabit bin Qais ibni Syamas wa akhbarahu lan kabare Sabit liman maring wong ro'ahu kang weruh sapa man ing Sabit bidarihi kelawan klambi kerene Sabit wa malan barang-barang alaihi kang tetep ing atase Sabit minat daini nyatane saking utang. Dulu ceritanya tentang ceritanya Sabit. Jadi ruhnya Sabit ketemu dengan ruhnya orang yang masih hidup, cerita baju perangku diambil orang kaya dan saya punya hutang sekian gitu. Bisa wa kisota sodaqah tibani Sulaiman lan kisai Sodaqah bin Sulaiman Al-Ja'fari wa akhbar ibnihi lan khabari anak lanangi Sodaqah lahu keduwene Sodaqah bima kelawan barang ngamilang kang nglakoni sapa ibnuhu min ba'di saking sawise matine ibnuhu wa kisota Sabib bin Saibah lan kisoe Sabib bin Saibah. Kisah-kisah itu sudah kita sebutkan di awal. Wa qaula ummihi lan wa qauli ummihi lan kisai ucapane ibuke Sodaqah lahu maring Sodaqah lulu kleru wa qauli ummihi lan kisai ucapane Sabib lahu maring Sabib ba'dal mauti ing dalam sawise matine ummihi jazakillahu khairan jazakallahu khairan jazakamu muga balas ing sira sapa Gusti Allah khairan ing kebagusan. Itu ibuke dawuh ngono hai sulakinha sekairane mulang hai sulakonha sekarane lakonaha ya hai sulakonaha sekarane mulang utawa nalkin sapa Sabib ing la ilaha illallah ing la ilaha illallah wa qisatal Fadli bani Muwafiq lan kisah Fadl bin Muwafiq ma ibni sartane anak lanange Fadl wa ikhbarahu lan ikhbari atau khabari Fadl bi ilmihi kelawan weruhe Fadl bi ziarati kelawan wong ziarah ing Fadl. Itu cerita-cerita itu menunjukkan bahwa ruh orang yang hidup dan yang mati masih bisa bertemu. Wa qala dawu sapa Sa'id bin Musayyab dawuh ngene iltaqa ketemu sapa Abdullah ibni Salam Abdullah bin Salam wa Salman al-Farisi lan Salman al-Faris
Abdullah bin Salam itu orang ahli kitab yang iman kepada Nabi Muhammad. Salman Al-Faris itu selama 30 tahun itu mencari kebenaran. Salman Al-Faris itu sudah dapat hidayah, tapi belum bertemu dengan kebenaran. 30 tahun mencari kebenaran itu nggak ketemu, belum ketemu. Karena Salman itu adalah agamanya penyembah api. Tanya nang pendeta-pendeta Nasrani dan lain sebagainya. Nah, terakhir ketemu dengan Abdullah bin Salam. Ditunjuk nanggone Abdullah bin Salam. Kamu datang ke Madinah, temui Muhammad bin Abdillah Rasulullah. Itu nabi yang dijanjikan dalam Alkitab, nabi akhir zaman. Wis langsung Salman Al-Faris langsung ke Madinah ketika Nabi likoan dengan sahabatnya. Salman datang langsung tanya, apakah Anda Muhammad bin Abdillah Rasulullah? Dawuh Nabi, na'am, ana Muhammad bin Abdillah Rasulullah. Langsung Salman Al-Faris langsung syahadat, langsung minta di asyhadu alla ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Jadi hidayah tok itu ya belum cukup kalau enggak bertemu dengan kebenaran. Contohnya Salman Al-Faris sudah dapat hidayah, itu orang Persia, karena belum menemukan kebenaran, jadi akhirnya ya belum bisa. Kebenaran tok, tapi kalau nggak dapat hidayah ya sama juga. Contohnya Abu Thalib, setiap saat itu melihat kebenaran yang dibawa jeneng Nabi, selalu melihat. Bahkan beliau Abu Thalib yang ikut berjuang menghalangi orang-orang kafir Quraisy memusuhi jeneng Nabi. Akan tetapi kebenaran tanpa dibarengi dengan hidayah ya tetap saja nggak beriman. Jadi antara kebenaran dan hidayah itu harus bersama. Nah, ini Abdullah bin Salam itu bertemu dengan Salman Al-Faris. Waqala mongko ngucap sapa ahaduma salah sijine Abdullah bin Salam lan Salman Al-Faris lil akhari maring kang weneh. Jadi wong loro iki ngomong dhewe-dhewe. Sing salah siji ngomong ngene, in mutta lamun mati sapa sira kok beli ing dalam sadurunge ingsun ya fa'al kini mongko nemokno sira ing ingsun ya fa akhbirni mongko ngabarno sira ing ingsun ma ing barang-barang lagi takang ketemu sapa sira ing ma min rabbika saking pangeran sira. Kang, kok sampean engko mati dhisik gitu. Mati duluan mendahuliku, tolong ya nanti temui aku dan kasih kabar kepadaku apa-apa yang kamu temukan dari Tuhan. Wis janjian. Ya kayak ini umpamanya kayak isun lho karo Pak Asep lho. Sun, engko lek kowe mati dhisik, aku ngono kabar ya. Lho nggih. Iki Salman Al-Faris dengan Abdullah bin Salam. Masya Allah, ngoten niku.
Akhirnya wa in ana lan lamun to utawi ingsun iku metu mati sapa ingsun qoblaka ing dalam sadurunge sira. Tapi lek aku nanti mati lebih dulu daripada dirimu, lagi tuka mongko ketemu sapa ingsun ing sira, fa akhbartuka mongko aweh kabar sapa ingsun ing sira. Ini janjian. Nanti kalau yang mati duluan dirimu, tolong aku temui aku dan kasih kabar. Wis pani ora janji. Nanti kalau aku yang duluan mati juga gitu, aku akan menemuimu dan aku akan ngasih kabar. Itu penting itu. Jadi kita biar tahu di alam barzah itu kayak apa gitu loh. Untuk mempersiapkan diri apa yang dibutuhkan. Ojo justru malah takut. Tekoni piye keadaane di barzah. Penak apa enggak? Enak di mana? Di dunia, enak di situ. Di dunia masih ada cendol dawet, di situ ada enggak? Mbak Mani. Akhirnya Pakola mongko ngucap sapa ala karo weneh. Wahal taltaki sing siji tekan wahal taltaki lan apa to iso ketemu sapa al amwatu pira-pira wong mati wal ahya ulan pira-pira wong urip. Lho, lah wong mati karo wong urip apa iso ketemu? Kola ngucap sapa ahad, naam, iya bisa. Naam bisa. Arwahuhum mutawi pira-pira ruwe amwat iku fil jannati ing dalam surga tadhab bulunga apa arwah haitsu tasya'u sekirane ngarepake apa arwah. Iso ruhnya itu manggon nang surga, si iso arep lunga nyandi wae masih bisa nemuin Hermawan Baher. Iki Aladin sampai rong dibakari umpamanya. Ya seperti kisah Mbah Soleh. Mbah Soleh itu adalah marbot Masjid Ampel Surabaya. Zamannya Simbah Raden Ahmad Rahmatullah atau Kanjeng Sunan Ampel. Tukang sapu Masjid Ampel Mbah Soleh. Nah suatu saat Mbah Soleh itu ninggal duluan. Jadi tinggal situ Mbah Soleh. Loh, Masjid Ampel itu sering berdebu, nggak seperti dulu ketika Mbah Soleh ada. Terus Kanjeng Sunan Ampel ini dawuh, kalau ini Soleh itu masih hidup, masjid ini selalu bersih. Loh, besok paginya habis subuh Mbah Soleh habis nyapu lagi di masjid. Ngono ki sampai piro kae? 9. Makam iki sampai 9. Angger mati Kanjeng Sunan Ampel dawuh gitu lagi. Akhirnya sing mati terakhir apa jenenge Kanjeng Sunan Ampel terus ninggal, wis ninggal. Jadi sing mati terakhir basul lagi kak Kanjeng Sunan Ampel wis tinggal. Lah ngoten niku piye? Lho, yo ngono ki terjadi. Lek Mbah Bolong piye? Biyen zaman dulu Masjid Ampel itu konflik. Banyak pendapat yang mengatakan Masjid Ampel kurang arah kiblatnya enggak pas. Kurang.
Loh, Kanjeng Sunan Ampel itu mempercayakan untuk bahas itu kepada Mbah Son Haji. Wis kae ahli-ahli fikih wis padha golek dalil dhewe-dhewe, golek cara dhewe-dhewe. Lebihan urung enek HP masalah. Kompas mungkin urung enek biyen. Ngandalke apa ya? Kira-kira biyen. Alat apa dulu ya? Akhirnya nggak ada yang bisa memastikan ini menghadap kiblat atau enggak. Akhirnya Mbah Bolong, Mbah Son Haji masuk ke imaman. Jadi tembok imaman dilubangi oleh Mbah Bolong. Bolong. Lagi kelihatan Ka'bah. Lah itu Ka'bah. Mula diarani Mbah Bolong. Masjidnya makamnya persis di depan imaman Masjid Ampel, Mbah Son Haji asli. Ini dijuluki Mbah Bolong. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tanya, ya orang yang masih hidup apa bisa beriso? Kala dawuh sapa Said Ibnu Musayyab. Akhire famata mongko mati sapa fulanun fulan. Falakiyahu mongko ketemu sapa Ahad ing fulan fil manami ing dalem turu. Jadi salah satu dari Abdullah bin Salam dan Salman Al-Farisi ada yang salah satu sudah mati. Bener perjanjiannya golek kowe mati dhisik, temui aku njaluk kabar. Lha iki bener siji mati. Akhirnya sing urip, sing masih hidup itu mimpi bertemu. Pakola monggo ngucap sapa fulan sing ninggal, sing wis mati. Tawakkal. Pasrah sapa sira wa absir lan bungah-bungah sapa sira Kang pesenku sementing kowe tawakal wa absir lan bungah-bungah sapa sira falam aro monggo ora weruh sapa ingsun mislat tawakkuli ing madani tawakal qattu babar pisan anu kan di sini kepenak itu barokai tawakal. Mumpung kowe isih urip, tawakal. Iku wae. Lho, ngono kuwi pesene. Nggih. Tawakal. Opo wae tawakal. Tawakal nang Gusti Allah. Nyambut gawe, tapi aja ninggalke tawakal. Tawakal harus didahulukan. Wis kuwi tok, engko kowe akan jadi orang sing bungah, sing gembira. Waqala dawu sabal Abbas bin Abdul Muthalib, Sayyid Abbas bin Abdul Muthalib. Sayyid Abbas bin Abdul Muthalib dawuh kuntu ana sapa ingsun. Jadi Sayyid Abbas itu putrane Sayyid Abdul Muthalib yang masuk Islam. Jadi saudarane Sayyid Abdullah, saudarane Abu Thalib. Kuntu ana sapa ingsun iku astahi kepengin sapa ingsun. Iku astahi kepengin sapa ingsun an ara ing yen to weruh sapa ingsun ngumara ing Sayyidina Umar fil manami ing dalem mimpi. Aku pengen ketemu Umar iki piye ceritane delok le wong gagah kaya ngono. Penasaran mungkin Sayyid Abbas. Umar kan tegasnya kan kaya tegas, pemberani dalam memimpin. Aku penasaran, pengen ngerti opo piye kabare Umar. Akhirnya pamaro itu mongko ora weruh sapa ingsun hu ing Umar. Pamaro itu mongko ora weruh sapa ingsun hu ing Umar ila inda qurbil hauli kejaba ing dalem sandinge cedake setahun. Baru iso ketemu Umar ki ketika mendak sepisan
haul sepisan. Haule Sayyidina Umar mendekati 1 tahun. Fara'aituhu mangko weruh sapa ingsun ing Umar yamsahu alih ngusap sapa Umar al-mirqa ing keringet ngan jabinihi saking pilingane Umar. Aku ngerti mimpi ketemu Umar, Sayyidina Umar itu ngelap apa jenenge keringat di pilingan ini, kening pilingan ngusapi keringet. Lha nang kene ndak dibahas yo. Lek ngusapi nganggo apa? Nganggo tisu apa ya kira-kira. Jadi ngusapi keringet gitu. Wa utawi Umar bin Khattab ini. Iku yaqulu dawuh sapa Umar. Hadza utawi iki zaman iku awanu farahi mongsone rampung ingsun. Wis aku wis rampung wisan tugasku. Aku mati, wis tugasku rampung. Ing kada lamun to parek apa ngarsi aras ingsun layu hadda mengoyek diobah-obah apa ares laula an lakitu lamun ora yen to ketemu sapa ingsun raufan ing zat kang banget welasi rahiman tur kang banget asiye. Kabare ngene Sayyid Abbas, pokoknya zaman ki wis rampung tugasku, wis urusanku wis rampung. Seandainya aku ki nggak ketemu dengan Ar-Rauf Ar-Rahim, nggak ketemu dengan Allah zat yang sangat welas dan asih, aku sudah rusak. Wis horeg arsku kalau nggak bertemu dengan Allah, horeg arasku. Jadi pengakuan Umar artinya ini wasiat bagi kita yang masih hidup. Pekehwe, pekewuh di barzah dan selanjutnya itu tidak akan hilang kecuali kita bertemu dengan Allah. Ngoten. Lek sing dhuwur mah wis penting tawakal wae. Lek Umar ora kok penak men tawakal. Pokoke kudu ketemu Gusti Allah. Wala mahadzarat. Ngoten niku pengakuane Umar. Wala mahadzarat lan semangsane hadir Suraiha bena Abidin ing Surah bin Abid At-Tamali opal wafatu mati. Ketika Surah itu mau mati, takola mongko mlebu ngalihi ngatasi Surah sapa Hudayf ibnul Haris. Hudayf ibnu Haris. Jadi ketika Surah itu mau meninggal dunia, Hudayf itu datang menemuinya. Bahwa utawi Surah iku yajudu bagusi sapa Surah binafasihi kelawan nafasi Surah. Wis pokoke nafase wis kempas-kempis ngeten. Ketika ada temene Hudayf itu datang, dia berusaha memperbaikinya. Akhirnya fakola mongko ngucap sapa Hudayf ngucapi ngene, ya Abul Hujjaj, ya Abul Hujjaj ing qadarta lamun kuwasa sapa sira ngala antaktina ing atase yen to teka sapa sira ing ingsun ba'dal mauti ing dalem sakwise mati ya fatuh biruna mongko awe kabar sapa sira ing ingsun bima kelawan barang-barang taro kang weruh sapa sira ing mah ya faqnal mongko nglakonana sapa sira. Jadi nek kancane iki mau mati dia omong Kang seumpama sampean nanti bisa ya menemuiku setelah dirimu mati. Lha iki kancane sareng mati. Setelah kamu nanti mati kok sik bisa nemui saya, nemuiku.
dan ngasih kabar padaku tentang apa-apa yang kamu lihat, tolong ya lakukan. Wis janjian. Mulung ini nek koncone sampean karek mati omong ngono sih. Iya. Lho penting iku. Arti kondisi nang kubur iki piye iku? Penting iku. Ditekon kanggo seandainya kamu masih mampu setelah kamu mati mampu menemui aku dan ngasih kabar padaku tentang apa-apa yang kamu lihat, tolong ya kasih kabar. Oke bos, siap. Bangun mati. Kala dawuh sapa kula ngucap sapa sureh. Wa kanat lan ono apa ijian pertemuan itu yang diharapkan apa mau hudef iku kalimatun rupa kalimat makbulatun kang den trima fi ahli fikih ing dalam ahli fikih iku kalimat yang diterima oleh ahli fikih. Akhirnya kola dawuh sapa rawi akhirnya famakasa mongko meneng sapa sureh zamanan ing dalem mangsa layarohu kang ora weruh sapa doef ing sureh. Akhirnya bareng ngucapke ngono engko sing kok karep ngikuwi ya kuwi kalimat sing ditampa oleh ahli fikih. Bar muni ngono sureh itu mati, wis meneng mati. Akhirnya sumaro ahu mangko nuli weruh sapa hudef ing sureh fi manamihi ing dalem tingkah turune hudef. Akhirnya bertemu di dalam mimpi. Faqala mongko ngucap sapa hudef lahu maring sureh alaisa qad muta alaisa ana ta ora ana sapa sira iku qad muta teman-teman wis mati sapa sira. Lho sampean kan wis mati. Kala ngucap sapa sureh bala iya aku wis mati. Kala ngucap sapa hudef fakaifa haluk fakaifa mongko priye iku haluka fakaifa mongko priye haluka fakaifa mongko iku kapriye haluka utawi tingkah sira piye kabare. Kala ngucap sapa sureh tajawaza ngapura sapa robuna pangeran ingsun ngana saking ingsun al-dzunuba ing pira-pira dosa. Dosa-dosaku kesalahan-kesalahanku disepuro oleh Allah, dimaafkan diampuni oleh Tuhanku. Falam yahdik mongko ora rusak minna saking ingsun apa illal ahradu kejaba ahrad aikul tuma ngucap sapa ingsun hudef wa ma al ahradu wa ma utai apa iku al ahradu ahrad itu apa? Kala ngucap sapa surah iku alladzina wong akeh yusaru kang den isaroi sapa ilaihim alladzina bil asabi'i kelawan biro-biro driji bisai ing dalem bisai ing dalem sewiji-wiji. Jadi apa jenenge sing dadane rusak niku kesombongan nih, maksudnya kesombongan itu yang menyebabkan orang itu tadi rusak. Jadi apa jenenge adigung adugunoi itu yang menyebabkan seseorang itu jadi rusak. Jadi dosa-dosa terbiasa ini juga diampuni oleh Allah. Akhrot termasuk akhrot ini maksudnya sing nyuting bahasane kan ngono. Dadi lafdhiyae kan. Wa qalan dawuh sapa Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar jadi putrane Sayyidina Umar. Abdullah bin Umar dawuh ngene. Keliru. Wa qalan dawuh sapa Abdullah bin Umar ibni Abdul Aziz. Dawuh sapa Abdullah bin Umar bin Abdul Aziz
Jadi Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz itu khalifah yang kelima, termasuk khalifah yang adil, bijaksana setelah Khulafaur Rasyidin 4. Jadi Umar bin Abdul Aziz itulah jadi khalifah yang adil, bijaksana setelah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Jadi khalifah yang pernah ada itu yang adil hanya 5 itu. Yang terakhir ya Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Lah putrane Abdullah itu dijadikan penasihatnya masih umur 9 tahun. Penasihati anak dhewe masih umur 9 tahun ya Pak. Abdullah bin Umar bin Abdul Aziz dawuh ngene, ra'aitu wa sapa ingsun abi ing bapak ingsun finaumi ing dalam turu ba'da mautihi ing dalam sause sedone abi. Dadi Abdullah ki mimpi ketemu bapake yaitu Umar bin Abdul Aziz, ketemu bapake. Khalifah adil bijaksana. Ta'annahu kaya temen setune abi iku fi hadikotin ing dalam kebunan kang rindang. Perasaan bapakku itu di kebun yang ijo-ijo rindang gitu. Anggere fadafa mongko aweh sapa abi ilaya maring ingsun tufahatin ing pira-pira suguhan. Suguhan iki ya bentuk apel, buah-buahan lah. Fa awal tuhuna mongko ngelungake utawa mertelake sapa ingsun huna ing tufahatin alwalatani anak tufahatin semenisane apel, maknane apel. Akhire fakultu mongko matur sapa ingsun diwai perasaane dikasih apel utawa suguhan, jadi bentuknya apel, dikasih apel oleh bapak terus tak wehne anak, perasaan ya karo anak ini ketemu bapak dalam mimpi sakwise bapak sudah mati. Nah, akhirnya aku matur kepada bapak ayul akmalu tegese utawi endi utawi biro-biro akmal ayil akmal utawi endine biro-biro amal ayil akmali utawi endine biro-biro amal wajatta nemu sapa sira utawa panjenengan abdola ingkang luwih utama. Pak, amal yang paling utama yang bapak temui, yang bapak jumpai yang kayak apa? Pak kala mongko dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz utawa abi iku al istighfaru istighfar ayu bunayya he anak lanang ingsun, anakku, amal yang paling utama itu adalah istighfar. Ini pengakuane Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Lek pengakuane Sayyidina Umar bin Khattab ya ketemu Gusti Allah ngono. Lah tekan ana. Lek enggak tekan apa ngerti kita kondisi di barzah kayak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Waro'alan weruh sapa Maslamatu ibnu Abdul Malik, Maslamah bin Abdul Malik Umar bin Abdul Aziz rupane weruh ya, weruh Umar bin Abdul Aziz ing Umar bin Abdul Aziz. Ini Maslamah juga mimpi bertemu Khalifah Umar bin Abdul Aziz, Maslamah bin Abdul Malik. Ba'da mautihi dalam sakwise matine Umar bin Abdul Aziz. Pakola mongko matur sapa Maslamah, ya Amirul Mukminina, pimpinane pira-pira wong mukmin, ya Amirul Mukminin, laita sya'ri menawa weruh ingsun iku Umar. Berarti pas mimpi ketemu Umar, ya Amirul Mukminin, semoga yang aku lihat ini benar-benar Umar bin Abdul
aziz man ila ayil halati maring endi-endine pira-pira tingkah syirta dadi sapa tuan ba'dal mauti ing dalem sawise mati. Lah setelah jenengan meninggal apa yang terjadi? Qala dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz, ya maslamatu maslamah hadza utawi iki zaman iku awanu farohi mongsone rampung ingsun, wis iki zamanku wis selesai tugasku. Wallahi demi Allah, pengakuane Umar bin Abdul Aziz, wallahi demi Allah, mastarahtu orang rasa enak atau orang rasa istirahat atau orang rasa ngaso sapa ingsun illal ana kejaba ing dalem saiki aku iso istirahat. Saya bisa istirahat dengan kepenak ya sekarang ini. Dulu ketika masih jadi khalifah, waduh sibuk, nggak kepenak. Saya bisa istirahat dengan tenang ya sekarang ini. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ake kola dawuh sapa rawi, ake kultu matur sapa ingsun maslamah. Fa aina mongko iku ana ngendi antau utawi panjenengan ya Amirul Mukminin, he pimpinane utawa kepalane biro-biro wong mukmin. Lah panjenengan tempat di mana? Kala dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz, iku ma'aimatil huda, kumpul sartane biro-biro imam pituduh di jannatin adenin ing dalam surga Aden. Saya sudah di surga Aden. Lho saiki malah nggih rebutan nggih. Saiki kedudukan wali kota nggih rebutan. Gubernur nggih rebutan. Presiden nggih rebutan. Nilai pengakuan Umar bin Abdul Aziz orang yang paling adil setelah Khulafaur Rasyidin. Khalifah yang paling adil dan bijaksana setelah 4 Khulafaur Rasyidin. Aku merasakan istirahat dengan enak sekarang ini. Ya dulu nggak kepenak. Ya ngurus negara kok kepenak nih. Keisi kehidupan berbangsa dan bernegara itu ya macam-macam. Orang mung tok ekonomi tok enggak. Macam-macam konflik ya ada. Berbuat baik ya sik dipaido apa maneh berbuat buruk tan saya dipaido itu biasa ngono kuwi. Ngono bodho seneng lho yen pengen dadi pemimpin. Wong kadang pimpin RT ngono lho dadak pilihan ya. Lah aku yang heran. Ya lagi di legenda itu pilihan RT lho dadak enak sukses tim sasi. Enak tim sukses. Datang ke rumah nggo jenengan milih yang mana? Waduh, RT dadak pilihan. Boyo wis sing dikumpulke wargaku sesepuh sing wis dipilih sapa sing ayo wis ngono ae. Bismillah RT ya kok. Tinggi rebutan. Dulu yang ngono di tempat Kang Sugeng ada pilihan RT apa RW ngono, dadak golek dukun barang. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ngoten niku. Lha piye lho? Oh yang RT atau RW iki mau punya jatah masuk surga. Ora iso mlebu dhisik. Sik ngenteni wargane. Njaluk pertanggungjawaban no. Sak umpama punya jatah masuk surga. Masuknya ya belakangan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Salihul Barot, Saleh Al Barot, ra'aitu weruh sapa ingsun Zararata bin Aufin ing Zararah ibnu Auf ba'da mautihi ing dalam sakwise matine Zararah. Fakultu mangko matur sapa ingsun rahimakallah muga-muga melasi ing sira sapa Allah Gusti Allah. Mimpi bertemu Zararah, pengakuannya Saleh Al Barot. Mada ing apa suwiji-wiji kila den ucapake la kamaring sira
Wa madalan ing apa suwiji-wiji kulta ngucap sapa sira kang jarara kamu di alam sana, di barzah, apa yang Anda katakan dan Anda dipanggil ataupun diajak bicara kayak apa. Akhirnya fa'arid ngani, fa'arid mongko fa'arodo ya, fa'arodo mongko mingu ya, fa'arodo mongko mingu sapa zararo, fa'arodo mongko mingu sapa zararo nani saking ingsun. Nanti berpaling gitu, ditikon ini malah berpaling, meneng wis berpaling. Kultum ngucap sapa ingsun, fama utai apa iku sonaa gawe sapa Allah Gusti Allah bika kelawan sira. Apa yang diperbuat Allah terhadapmu wahai kang Zarara. Akhirnya kala ngucap sapa Zarara, tafaddola paring anugrah sapa Allah, tafaddola paring anugrah sapa Allah ngalaya ing atase ingsun bijudihi kelawan lumane Allah, wa karamihi lan tegese lumane Allah aku mendapat anugerah dari Allah. Kultu ngucap sapa ingsun tekon fa abul ngalai ibnu yazida aku matrof mongko utawi Abul Ala bin Yazid aku matrof kang dadi sedulure Matrof. Terus lek Abu Ala bin Yazid saudaranya Matrof itu gimana? Tekon kola ngucap sapa Zarara Zaka utawi mengkono-mengkono Abdul Ala iku fitarojati ing dalem pira-pira kedudukan al-ula kang luhur. Lho kali itu dhuwur panggonane. Nek aku senang kene iki. Lek Abdul Ala iki dhuwur di lantai sana, atas sana. Kultu matur sapa ingsun fa ajul amali mongko utawi endi-endine pira-pira amal iku ablau luweh bangetake fima ing dalem barang ngintakum kang ing dalem sanding sira kabeh. Opo amali kuwi, apa amalnya kok bisa kayak gitu? Pola ngucap sapa Zarara iku at-tawakkul, tawakal yang menyebabkan aku dapat anugerah kayak gini. Terus Abdul Ala itu mendapatkan kedudukan yang tinggi, itu amalannya satu at-tawakkul, tawakal. Wa qasrul amali lan cendeke utawa pendeke angen-angen siji tawakal, sing loro qasrul amal. Qasrul amal itu kebalikannya tulul amal. Jadi enggak panjang angan-angan. Jadi siji ya tawakal, tidak panjang angan-angan. Iku tok amalane. Wis ora usah oke-oke. Enggak usah oke-oke. Iku wis iso nyelametke awake dhewe. Iku pengakuan itu tadi. Jadi orang itu macam-macam, mempunyai amal macam-macam. Lana amaluna walakum amalukum, itu setiap orang itu nanti jawabannya beda. Mempunyai amal masing-masing. Kalau Umar bin Khattab ditanya kayak gitu jawabannya, Umar bin Abdul Aziz kayak itu, dan lain sebagainya. Kalian semua ingin mencoba dengan kisah yang lain dari orang lain, monggo dicoba saja. Temui siapa yang jenengan yakini itu bisa dipercaya, tanya, piye kang kabarmu? Terus apa yang diperlakukan? Kamu diperlakukan kayak apa oleh Allah? Oh, kabarku enggak kepenak Kang Khair. Loh, enggak kepenak piye? Aku disiksa terus iki. Lah masalah ya, aku nyolongi pelemon. Umpamane. Ya kebetulan ini yang cerita ini kan cerita nikmat. Orang-orang yang bahagia di sisi Tuhannya. Amalannya apa? Ya itu tadi jawabannya macam-macam. Ada yang nyaran ke tawakal,
jangan panjang angan-angan, istighfar dan lain sebagainya. Ini kan wasiat. Lah orang yang sudah mati itu wasiatnya wis murni wasiat buat kita. Wis nggak enek kepentingan maneh. Nah, kalau kita minta nasihat ke orang yang masih hidup, kadang-kadang orang yang masih hidup mau menasihati tapi masih banyak kepentingan. Nah, nek wong mati iki ndak enek kepentingan mana, wis murni ikhlas. Balik nang donya ya wis gak iso masalah. Jadi wasiate wong sing mati iki insyaallah bener-bener nyata. Intinya itu tadi, kalau kita ingin menjadi orang yang cerdas, bukan sekedar pinter, orang yang cerdas, sering-seringlah ziarah kubur, sering-seringlah bertemu dengan orang yang sudah mati, bukan untuk cari togel tapi untuk sharing, tanya kabar satu sama lain. Jadi insyaallah itu maslahat. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan barokah, manfaat, mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.